Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng piyipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang dadi pundi, dumateng sagung para tamu kakung saha putri ingkang sinugata ing pangabekti, langkung-langkung dumateng piyipun Bapak Rusmanto miwah Ibu Emi Indiarti, punapa dene piyipun Bapak Sumadi ingkang piniji angembani wis minangka sulih sarira punapa talenging basa, sumrambaipun dumateng Gutrah Kadang Sentana Pangombyong ingkang mahambek luhuring budi. Kasugengan, kalujengan miwah katentreman datumandu wonten kula lan panjenengan sami awit berkahipun Gusti ingkang Maha Suci. Nun inggih kanthi linambaran raos anuraga winantu nelangsaning manah. Mugi keparenga kula sumela atur ngambil kamardikan panjenengan sami ingkang katemben wawan pangandika kanthi mardu mardikan penggalih. So pinarengna kula cumantaka kumawantun matur kanthi ngadeg wonten ngarsa andika sami. Nggih awit ing rika lenggan menika panjenenganipun Ibu Sri Suparti rumaos mongkok bombong biwarani manah anggen nampi sih kanugrahane Gusti ingkang murbeng dumadi pindho kajubrukan ukir sari kablabeking samudra madu. Awit saking menika panjenenganipun Ibu Sri Suparti boten kuwawi matur pribadi wonten ngarsa andika sami jrih manawi boten kawiyos ing lati namung kandhek ing madyaning jangga. Ing pramila hanyaraya dumateng jasad kula kinen hamakili matur minangka sulih sarira punapa taling basa kinen hanampi so nanggapi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian lumantar piyambun duta piniji. Namung saderengipun kula nglajengaken matur nggih awit karana kairing raos bingai manah saha sinurung puncaraning bangsa ingkang ngembani Eka Prastya Pancakarsa, pramila langkung rumiyin monggo sesarengan kula dherekaken manengku puja mangesti puji ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Kang Kawasa nggih awit kula lan panjenengan tasih kaparingan rahmat nikmat hidayah inayah saha taufik ingkang dipun ridhoi sampun barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Katitik ing rikalegan menika kula lan sami tasih saged makempal manunggal silaturahim wonten ing paringgan menika manggih kebak ing kabaktian. Kajawi menika kula lan panjenengan sami tasih saged netepi dharmaning agesang wonten madani bebrayan ageng. Pangajaping sedya mugi tansah manggih suka bagya rahayu lijeng ingkang sami pinanggih saha samudayaning panjangka sageta tumeka nuju prana kaliyan ingkang jinangka. Panjenenganipun para tamu kakung saputri malikinipun dumateng panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian Ibu ingkang dadi pinantu ing pakurmatan miwah winengku ing suka basuki. Menggah pikados ing ngatur kula ingkang kapisan nun inggih ngambali ngaturaken wilujeng rawuh so ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih awit lampah panjenengan sak rombongan sampun kasembadan ing karya kanthi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringgo bayaning marga. Wadine wikados ing ngatur kula ingkang kaping kalih nun inggih atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian Ibu ingkang tumanduk dumateng Ibu Sri Suparti kula tampi kanthi raos bingai manah. So kanthi wasilah waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wadine wikados ing atur kula ingkang kaping 3 bilih panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian hamasrahaken putra temanten sarimbit menika sampun kula tampi kanthi lila laganing manah ingkang salajengipun mugi-mugi panjenenganipun Bapak Rusmanto miwah Ibu kersa anjenengi iso ngestreni punapa dene paring tambahing donga pangestu
dumateng putra temanten Sarimpit anggenipun badhe ngebyur lelumban wonten madyani masyarakat Patembayan ing pangajap saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wondene atur ingkang salajengipun pilih kala wau saking panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian lumantar pinipun Duta Pidi paring oleh-oleh ing pangajap sageta sarana nyupeketaken anggenipun sami kekadangan rumaket kados pindha renggang gula kumubyur pulut ngantos dumugi kaken-kaken inen-inen. Makaten ingkang salajengipun mbok bilih parigan menika mangke sampun paripurna panjenenganipun Bapak Rusmanto sekalian Ibu sak rombongan daya-daya madal pasilan Jekar Sang Piwahyan boten sanes panjenenganipun putrah kula wangsa saking Ibu Sri Suparti namung sowang-sowang nderekaken sugeng kundur mugi-mugi ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Makaten menggah ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kirang ing samudayanipun mugi kersa paring agunging samudra pangapunten. Semanten ugi kula pribadi ingkang kajibah ngaturaken mbok bilih anggen kula matur ing Purwa Madya Wusana wonten kalap kang sule ngatur cecer ceweting tembung kitaling basa kirang runtuting pranata basa langkung-langkung kirang trap sila ingkang sedaya kala wau kula nglenggana nggih awit kabekta kiranging seserpan cubring pangertosan miwah cupeting pawiatan kula ing satemahan dadosaken kirang damel syukuraning penggalih dumateng piyambak para tamu kakung saputri langkung-langkung dumateng piyambak Bapak Rusmanto sak kula wangsa kula namung tansah mawantu-wantu hanya nyadang sih rumintaing Gusti ingkang murping dumadi jer kula pribadi inggih namung titahe manungsa limrah ingkang datan kendhat luput lan salah sagedipun namung pasrah sumarah manembah dumateng Gusti ingkang Maha Mirah. Ing wasana minangka panutuping atur wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Puput babaring pangandika pasrah saha parampining penganten sekalian sampun tinampi kanthi syukur naning penggalih tumuli hangadani lampeng tata cara upacara wisudan tali dharma boyong basuki penganten sekalian nedya kapapak kaparingan unjukan tirta wening wontene paraga piniji ingkang asta toya wening nggih Ibu Medika Putri katur Ibu Pangrengga Pangadibusana Ibu Juru Rias saking ridaning tias make up mugi keparenga meratitisaken lampahing tata cara lamat-lamat humiring boyong basuki.